Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Allahumma ij'alna minat tawwabin wa ij'alna minadz zakirin lahu katsiran. Allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa jarri ajma'in wa la surasatan hadratin min arba'ati sahabatin Rasulullah alaihi wujud khidmat kita, mugi-mugi syukuripun ketampi sekaligus penyuwun kula panjenengan napa ingkang dipun aturaken wonten tampi kebahagiaan lahir batin lan napa mawon sing kula panjenengan inginkan dipun ijabahi lan dengan barokah kamayan amin. Shalawat ubi salam kita katsakan saderasipun mugi-mugi diakoni umat Allah. Ngengingi dateng napa ingkang kula panjenengan pirengaken kula waos tengah saking mangkoba aromah sing diaturaken Allah dateng Sultanul Auliya dipun aturaken pinten-pinten sing dipun critakaken teng kitab niku wau, termasuk kitab sing ngangge pengersa panom lan kitab-kitab lintu niku sing dados kebanggaan lan kesyukuran kita terbuka manahe dadi murid, sebab setengah saking dawuh wong sing kepilih dening pangeran dadi alamat kekasih Allah niku lah wong sing gelem belajar atine ngalakalke murid salehun makhluk. Iku jaminan saking hadis dipun aturaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuba liman rohani wa amana beja wong sing weruh maring ingsun Rasul, terus wong mau do iman. Nah, jadi ada dua syarat saat waktu kanjeng Nabi diutus umur 12 tahun niku weruh wujude manungsane ngakseni lajeng iman. Nah, niki pan entuk wau janjine tuba beja iku. Wa tuba liman ro'a man ro'ani wa amanati. Lan beja maring wong sing weruh karo wong sing weruh karo wong sing weruh. Sinten mursyid. Dadi wong dadi mursyid niku bobote mboten kaya liyane, sebab wong sing menangi maring wong sing menangi. Cateng ngendikane pun wonten pengesapan wonten kitab Miftahus Sudur niku sing berhak mewarisi apa saja yang diberikan Allah kepada Rasul. Makom sing pun sebab mukjizat bisa kecepretan niku sing kula panjenengan makom wong awam setingkat ngalap kabaruk. Nah, niku supaya dipahami ilmune yen ora ilmu dalem tok lunjang-lunjung kok akhire nang tengah dalan timbul permasalahan sing berbahaya. Nah, niku mulane napa? Niku cara hadis jaminane ngoten. Nah, mila wong sing weruh karo wong sing weruh sinten guru thariqah. Sebab ora mungkin wong mau dipun wajibaken oleh Tuhan kejaba wong mau sehun sahih. Sahih niku wong sing boleh ngalakalke maring gurune. Niku sebab boleh dhewek ngajak sing pandi isi roh, dheweke rohe wis bisa.
Terus ma'dzur, jadi orang sembarangan, kecuali itu ada syarat yang kedua, mendapat izin. Nah, yen ora gawen-gawen niku wow. La yufitu faidatan ora pamati nalkin maupun sing ditalkin. Niku dadi wong ngalap tabarruk niku namung sebatas usaha ngoli ngalap sing nomor loro lis Solo beda. Nah, contoh wong ngalap Solo dan sejarah-sejarah Thariqah niku pirang-pirang awit saking masa zaman sahabat nanti tekan ulama salaf termasuk nanti saiki niku wong sing padha ngalap Solo wonten anak sing sebatas jadi nek belajar Thariqah boten didasari ilmu niku membahayakan apa maning ana siji riwayat wong ahli Thariqah berarti amaliae cukup golek ilmune bisa hal yang membahayakan makom kewaliane dipecat dijabut kalau takkan sing biasa macam manakib langsung nengok nak ante khusyuk riwayat niku enten boten kalau tak boten nggih ya mulane kowe kudu diwaca kaya niku dadi kok manfaat sebab nama manakib niki ilmu sing dilakoni Kanjeng Syekh ya syariate ya oke boten asal-asalan kaya niku sing sedaya aktivitas taate nurut dening Allah dasare Quran karo hadis boten ngawur kaya niku mulane kudu dipahami ilmune sekecil apapun yang beliau amalkan itu semuanya didasari Quran karo hadis mulane bagi kita seorang murid nikulah kudu paham nek boten membahayakan ngambah dalane bisa tersesat niku wae apa maning sing sepangkat kita ngalap kabar wong li Solo cukup ilmu mulane anak istilah keluberan niku wae sing kita bersebar wa inna dzalika jarati kasrati minal arwahil masyayikh. Nah, sebab oleh kecepretane sing Kanjeng Nabi, sebab rotote oleh yuta jawibuhu watu jawibuhu lan andane undang-undangane saka pira roh-roh para masyayikh. Ya, saka Syekhil Haji guru sing sehore ila hadratin Nabi tekan maring ila hadratin jalla wa jalaluhu. Mati Allah. Rahasia yang Thariqah kaya niku. Cobine panjenengan raosaken. Kalimate sejarah kalimat tauhid niku sing Allah. Nang apa Quran ora ditalkin, nah sembayang ora ditalkin. Kula panjenengan belajar syariat mboten usah ditalkin. Sebab yang ditalkin latar belakang riwayat asbabun nuzul dawe aja ngomong nyong iman yo balaja ngomong nyong Islam kaya niku walamma yadkhulul iman fi qulubikum iki kula wong sak langsung ngatakan sebab kadang-kadang dianggap sepele sing kaya iki menurut Quran wa walamma yadkhulul iman fi qulubikum sing diarani iman kuwi nang jero ati. Nek boten belajar mau kaya niku madhep wah iya nyong wis nang ati ngomongnya kaya niku. Wah, sehingga nek kula belajar ilmu tauhid teng Kiai Said. Wah, nang wong awam apa maneh nang terjemahan buku-buku. Menerjemahkan syahadat saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Wis itu. Kalau ngomong kaya nanti kira-kira bener nang buku-buku itu. Nggih. Apa namanya tambahannya? Bener. Ya. Sing bener itu di sana kaki saya. Makna asyhadu alla ilaha illallah nak sene kulo lan nekadna kaya kowe. Jadi orang gampang yen kowe ngomong nganggo bahasa Indonesia terjemahan. Bisa wong macam Latin tok diwaca ya semono ya sini. Ya sing kenang ya tulis Latin ya kalau si
Sien. Yen ora bener meriasi emo. Tulisan Arab sing bisa meriasi diterjemahkan bahasa nganggo Latin susah. Niku masalahnya kaya niku. Nah, mulane aja ngantomane nyonggal dina ngaji kok mau buku susah. Kaya niku. Bener niki kula ngomong. Sebab ngomong durung terlanjur. Niku termasuk kewajiban para ulama dai. Sehingga kadang-kadang boten paham. Mulane ana siji kaul. Wong awam nang tauhid, yen ora bisa weruh dalil nakli Quran dan hadis, cukup jare kiyaine ngono. Niku sah. Mulane yen kiyaine nasarna ya wis blas repot. Niku mulane niku kudu bener-bener secara ilmiah tinjauan daripada segi keyakinan maupun dari syariat. Nah, kalau wangsul datang masalah kita. Jadi istilah kita makom wong awam ngalakalkin hukumnya fardu ain. Sebab niku sunatun Nabi, sunah Kanjeng Nabi dalam rangka latar belakang yang sangat prinsip. Oh, kalau contohkan Quran. Kenapa temurun ayat niku? Baru Kanjeng Nabi ngelingna, sahabat yang kaya kowe konsep kudu pada nganyar-nganyar iman. Kowe niku jadi itu iman aku. Wong padha gembel. Wong puluhan tahun kok ya Rasulullah ngeyel. Bonine wis puluhan tahun dikir. Nah, ngatur ki ana pakeling sing Allah. Wujude ayate piye malaikat Jibril ngabar. Lah terus pripun jare sahabat kali? Oleh kaya niku kan asale wae jet itu iman aku bi kasrati qauli la ilaha illallah kanyang iman. Wong ana sing protes jawabnya mau marah bahasa Arab ya wis hebat. Kenapa beda nyaranya kurang apa ya Rasulullah? Sih Pak itu. Nah akhirnya ada cerita turun ayat itu baru sadar sahabat Ali kaifa jadi dulu ya Rasulullah. Nah terus buri kula kanyar-kanyari. Nah niki jarae nalkin sahabat padha berlutut baru. Jadi ketika orang mengatakan iman, itulah bukan ucapan, tapi keyakinan. Dene para ulama tauhid sangat kudu dikauli ucapan. Wal iqraru lan diucapna lisan ya terus wal afal lakoni. Terus ngandel nang atine. Aya niku. Jadi bener-bener ing dalam waktu niku oleh temurune ayat niku ngelingna baru pelaksanaan hadis yang mengatakan lakilu mau aku bodoh ajarilah matimu teng mriki hadis mau takut sahabat sing digarapna mau takut matine ngati sebab jangka ana lelewon jerone langkah niku jare kaya niku pun kula sikep niku men kula bolak-balik panjenengan dadi pengetahuan terus dadi keyakinan padahal kula sering nyentuh tapi ana kaitane karo manake latar belakangnya apa? Jadi Nikolai ingin ya sebab semuanya itu ikatannya hanya satu. Amalia kita nanti menyangkut syariat, yang menyangkut hakikat. Jadi orang bisa orang rekod ngaji ilmu rekod orang baca kayaknya salah. Ngoten niku. Nah, sehingga ketika orang sudah ada keyakinannya, baru kenang apa sholat dibalik. Ya, sebab munculnya perintah yang sholat wis anak cukup prinsip nang Quran. Apa? Sembayang perintah. Kayak niku. Cukup diperintah. Angger jurone ana imane ngecek. Kaya niku. Mulane ana siji wong Yahudi mlebu Islam riwayat. Begitu disuguhi Kanjeng Nabi Ramadan, niku daginge suguhane ontak. Lah ki ana wong mlebu Islam. Kemudian tidak mau mboten kersaudaraan. Kanjeng Nabi bisa nekono di mana? Kulo riyen tong Yahudi onta diharamaken. Wah, saya aja kayak kowe. Kanjeng Nabi jawab, "Untuk kulo fisil mikafa aja separo-separo. Mangan yang melu ajaran Islam, pangan." Sami'na wa ata'na ya Rasulullah. Kowe wong gemyen saya kita ngenyel lho. Wis. Niku begitu ayat ini betul sebab anak Yahudi disuguhi onta boten tidak. Mulanya kapan mlebu Islam yang kafah. Aja sembahyang etok panganannya niru Yahudi ya ora oleh. Niku ngoten niku. Penting ilmu teng mriku nggo jamet nah. Nah, sakwise pun kaya niku wau
Kenapa pinten-pinten karomah termasuk bulan puasa diulem murid ikut buka wong 70 ulem ditekani kabeh jame pada. Angger saiki wong buka jam 5.38 apa 37. Wis lho kan jongse teko pas. Wah, kira-kira sampean bisa kayak apa beli? Ora ya. Wis anggere khidmat mari pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa ngalap berkah bae. Nah kitab Jawahirul Ma'ani wong awam sak pangkat kita aturane niku mung khidmate. Petunjuke teng mriku dipun sebat ngendikanipun Sultanul Auliya wa kana muriduhu wa muhabbibuhu. Ana sapa wong sing dadi muride lan wong mau murid demen. Ya bahasane niku khidmat ngladeni oleh ngladeni bener-bener ikhlas ya. Sak tingkatane wong ngladeni niku tergantung ya istiqomah apa ora lan iki tergantung bulane perlu dipimpin. Yen wis koyo niku oleh ngladeni wa muhabbibi humus suada. Mereka yang dadi murid terus wis koyo niku demen dijamin uripe humus suada wong beja. Suada kaya niku beja fit dunya wal akhirah. Lah iki sing kula kali iki men diakoni priwe? Sebab anggar lisoluk susah. Contoh wong lisoluk belajar kaya riwayat sing kula singgung sahabat kali ketuduran ya asodaqah pas belanja nggo sing pasar ana wong wis lho kula ngarang kali dinten boten kahar ya Rasulullah ya Mas Ali ya tiba-tiba kabeh lha wong sampeyan sing ngaji beli kan wis kan Rabi'ah al-Adawiyah wadon perawan tua ayu temen ceritanya cantik sekali tapi boten burung kawin. Lha niku waktu ngambah tolepat belajar ning Hasan Basri niku ujiane ngalap lisro bolane boten burung kawin. Yo kan lek duwe wong lanang ora kaya separo-separo. Bolane dikawin supaya kapan nglamar ditakoni sampean nglamar nyok bilang semua kok wali-wali. Tapi nyopan apa syaratnya siji bisa jawab primen kapal. Kapalnya apa bawis tempat kapal tak jawab ya nyom besok mati ini gak bagaimana apa orang. Lusong wis cuma sampai gambar yo. Dan bukan anak-anak paturnya sampai hati-hati. Aja nyambut gawe apa Jakarta mono nang ngelsi. Bene ya wis mendingi. Ya, kowe Rabi'ah al-Adawiyah sebab panutan. Nah niku sawise kaya niku wau Rabi'ah al-Adawiyah niku siji mangsan ditamoni wulan puasa kaya niku. Kamune disuguhi barang wis ora suwe pan waktune buka. Cara saiki tengan 6:37. Niku wis siap antara tengan 6 ya disuguhi pirang menit anak tamu dalu. Suguhane tamu wae nak kabeh. Ya sih jadi tahu bisa ya kurang nih jelek mana ribet sampai mana bukan apa sampai nanti pulang udah jawab dikit gurunya arahnya Hasan Basri itu para ajudannya bertamu barang bertamu disuguhi lah Hasan Basri sih ngomong Hasan Basri aja dianggap meni bodoh sampai gue ngomong ngantuk repot mana gurunya ngomong bahas wong kurang 5 menit berarti gurunya kalah karo Rabi'ah aja ngomong dia lagi praktek bimbing murid ngomong bisanya iya penjenengan hari ngaji mulang kan ngono manja'a bil hasanati falahu asru amsalihha sapa wonge Qur'ane gawe Allah wong sing nekani utawa paring mehin siji perbuatan bagus kowe Allah taala panglipetna 10 kali. Lah kula lagi nurut sampean ngomong kaya aku. Ya jangan dong, sebab gua ngerti ngomong separuh-separuh. Dene gurune malah karo muridnya aja ngomong kayak kowe. Ya sebab kok ngantuk ora separuh-separuh kalau dibahas kaya berbalik cerita. Hasan Basri bingung. Iya nyotene yen kaya nyong keprimen kaya ente. Kula tak belajar ning jenengan mulane niku gawe Allah kula cekelik
saya jari ini. Ya wes, tapi nyopan nguji kon boleh belajar tarekat maring nyokon jawabe kaya ya tekan ngendi presentasinya dalile Hasan Basri aksibana saya dulu amana kullam dawa akasibana ayat roku amana wa hum la yutalun siapa wong sing oleh ngaku iman ora aja diobral tapi ngerti ya wong sing ngomong nang iman hum yuftanun mereka akan diuji. Nah, coba ujiannya kayak apapun gimana? Orang suwe, nggih pemain bola total kok boten kang itu napa. Orang suwe ana wong dijukna roti, bisa ngono bae. Wis tau ngomong bola nggih. Lah iki berarti pirang menit? Sebab wong koyo niku dijawab lha niki. Kula ngandel Quran. Niki dudu perbuatane kula sebab keprimen ya boleh roti tuku telepon kabeh apa online ora. Online ning Allah. Niku. Oh iya wis bagus. Ya. Begitu dibuktikan lagi, ayo digawa jebule ono ini wudhu gas. Tolak. Mboten bisa niki dudu Robiah kula. Robiah ngendang yang procong. Oh, tunggu kula wingi kula niku. Nah, angger Robiah sing dimaksud aku iki sampean iki ngerti itu dudu ilmu trawong bu, terawang ilmu dudu badak-badak beli ilmu sing kaya itu didasari tauhid sebab Qur'ane mau falahu asru amsaliha niku Qur'an dadi ora usah diteropong Qur'ane ae oh sing ngaterna terus balik maneh lha 20 bisa balik kita paman loro mesti konangan. Jadi aja menilai wong karo itu nego. Belajar tauhid yang pancen wis bener ana Allah. Hebat. Niku ilmu hikmah wis sudah apa-apa. Anggere kepengin dadi cara zaman kuna ya apa yang kalau pakire lurah itu ngomong nyekel terus apa. Betul. Ya benar. Boleh dia orang orang. Kan jangan cerita. Beres. Betul. Ya menaksir petang ya angel loh. Ya, supaya pada orang perlu kayak gue loh. Angel tapi niku wis koyo niku cuti Robiah tapi ya niku ditiru. Kok terus urung pinter-pinter aja ngalap kayak niku nek ngalap itu. Mulane kuncinya siapapun orang yang berpikir jangan yang lain yang dituju. Tapi satu ilahi anta maksudi walidhoka pun kok oleh mau pirang persennya wah niku wis ngandel bae ya ngandel sebab sing ngomong kula niki ya pengalaman dalam pengertian lelakonan kita iya ya jebul dadi ana tak cetakna bukan geser panjenengan penengunane yen pas anak imane nggih tapi yen ora lokale lah wis dapat dosa mulane bisa ngono mawon. Niku abano, niki boten ditangake dulu. Abano, niku tahu anak ikhwan niku haji. Barang haji serbane apa yang Arab, niku lagi tawa, mubeng kobane tiba. Barang gampang ngomong wis wayahe balik jujurna sorban. Tambah jawab, orang ragu yang dia ubah sing tawa nang arep nyong sorban. Belum niki sing cerita. Keisha niku sing koyo niku wae terjadi ning sampai aja bisa kayak sampai nang ngopo tapi nang ngene sampai mangkat kaji bisa jadi ayo angel urung-urung ilmu nek ngawa kuwe iya urung-urung ilmu nek ayo sampai saiki nyong takon corona ilmu ning corona dari sampean corona kayak apa sih nyong takon sing ahli corona kok bentuknya kayak makhluk kok nggih nggih virus kan makhluk gedene sapira ora bisa didelok tapi ana papan makhluk berarti dianggapkan primen cara mandiri wong nyong bingung dewane wae waktu bulan kudu ditutup lha sing rapat nemen dokter kaya apa di plastik kenapa kena berarti metune silit to dikaya apa niku bener waladhi yuhyi wa yumiit Quran bisa dibantah. Ya, mulane kula panjenengan memahami makna daripada Quran bukan sebatas terjemahan.
Tapi cahaya dalam Quran itu ilmu yang begitu Allah Ta'ala berikan pada seseorang. Namun, jadi nek kula panjenengan syarate terjus awal nang kitab Miftah Sudur, wong bikin Kanjeng Syekh niku modale bikin. Syekh Hasan Basri, Syekh Habibie Al-Ajami, terus termasuk sing duduk masayih duduk guru toreko kaya wau Rabi'ah. Lajeng wonten malih Ibrahim bin Adham. Niku wong wali sufi tapi dia bukan mursyid. Oleh kehebatan si Gusti Allah ya kayak kita. Nah, mulanya nanti lakoni sesuai pesan daripada petunjuk yang guru. Jadi syarat niku bisa kelubera. Niku kaya niku. Jadi nek wis kula panjenengan mau belajar termasuk dinten iki. Ngladeni khidmat kaya niki merupakan setunggaling wujud oleh kula dosi sungguh-sungguh muga-muga diakoni murid. Terus mau ngendikane Kanjeng Syekh musuh ada fid dunya wal akhirah la yamutu illa bitamamin ni'mati wa ridwan. Kecuali niku wong mau penguripane bitamamin sempurna nikmat kenikmatan wa ridwan dan oleh ridho Allah enak. Niki dawuh sing diaturaken Kanjeng Syekh kalau baru dijamin sebab Qur'ane koyo niku. Boten bawane ongrongan nggawa pada nurutnya ora. Silakan cari jalan yang lain, bukan butuh yang mursyid. Butuh kita. Supaya apa? Wow, Kanjeng Syekh dawuh. Sebab apa yang kita inginkan, yang diajarkan rohnya adalah kalimat tauhid. Koyo niku. Lah niki sing koyo niku dadi sebab irtibat bundelan antara murid karo mursyid. Tumpakane wau sing ditalkinaken sihote kalimat tauhid. Kaya niku ngucap bareng karo murside sawise niku ditampa kanthi lega syukur niku. Mila nek wis kaya niku kula panjenengan tenang. Sebab apa ketika dikir sudah dimasukkan kepada orang yang ditalkin wa muhayyat min qalbihi urip kaya niku. Lah niki wis ana bekas yen ana wong wis ditalkin dening yang biasa ya. Nah, niki perlu ditanyakan. Arep bisa nang langkah beda. Lah niki sebabnya apa? Virusnya kok siana. Niku. Niki kuwi nang rekod kaya niku. Harus ada perbedaan. Sebab lian kalau Yahya sak temene sing ngarane ati kowe urip. Dia dikatakan mati sebab dia langkah cahaya yang iman, jadi maut. Lah mulane wong sing diarani sebut hayatul qalb uripen ati iku bi tauhid la ilaha illallah. Ayat niku. Wal mautul qalb mati ning ati al jahlu tegese bodoh. Bodohne orang ngerti pangeran. Mulane yen malaikat Nabi terus dalam masa jahil bodohan, bodoh orang duwe pangeran, pangerannya Allah ora, Robnya bukan Allah. Apa mana ilahnya, Allahnya enggak ada. Nah, hingga ketika proses terjadi semacam ini, orang ditalkin, ditanam tanduran. Mulane alam taro kaifa daraba masang kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin. Kalimat Allah itu digambarkan kayak wiwitan sing enak. Jadi agar ngaji kalau benar-benar dilebok nang hati itu tidak ada masalah orang itu. Saya kira sih masalah apa orang? Wah, yang masalah kebek dikira dikatakan supaya hilang masalahnya. Wah, sapirang prosesnya, wis wong kulo yo belajar boten awalnya lan teka, kaosan dapat kula terakhir apa? Dijak ke jure. Niku koyo niku. Ke jure niku wong kalau niku kuwatin sumbang panambahan amalane para lurah-lurah niku istilah iki jure niku buat kiai kebugan sebab apa? Tukang santet ya pokoknya jadinya jinnya setan itu cepat bisa sampai urus setan bisa boro-boro nyepat wong boro ora tahu setan kayak gini setan kayak apa kalau mau boro jare mau makane setan pengen Cina wong tepok presisi wis ditapel Cina kan ombon niku gila padahal kan ngerana la ilaha setan wedi. Lah kok pencap sampean wedi setan apa setan wedi sampean?
Wah niku. Wis setan bisa mangering mlebu ning menungsa. Nyong pantakun wong kowe ora mlebu ngakal. Yen setane duwe weruh, tapi yen ana setan mlebu maring menungsa, kira-kira sampean ngati penjelanan setane boleh? Yen ngaji toreko. Lho bab anak ilmu nang toreko mlebuaken. Sing diarani setan niku wujude makhluke Allah, tapi jismun latif. Tapi setan bisa menguasai rohnya masuk. Lah ki wong ngetoni manusia tapi lubune roe setan. Nah, niku maksud ngoten. Lah iku kato. Lah wong anggere dikir wis ditrakir dilakoni, iki setan sing nanggung mau pindah. Libetah dawe apa Rasul jaminane hadis adnu sayatinakum bila ilah. Usir setan yang ada pada kamu. Ini agak biasanya kalau pasti target dilakoni bener. Bos sampai kaca apik semoga tidak jatuh. Ngomong kita sombong, pribadi kita mulai. Karena sih kayak iklan beli dari sombong barang-barang dikirikan. Wonten. Niku setane sampean. Mencret ning wong iku. Mulane sombong kaya wetu lembek blonjo. Ya wis ora. Sebab apa? Setane diurak nganggo kalimat tauhid simbol sitene ku min ayyin sahih. Urip jerone syaratnya wa ta'tu min qalbin ayyin. Oleh ngalap maring wong sing atine urip, sinten mursyid sing wis ditalkin. Nah, fayaku maka anak iku badrun kamilah, iku wong dadi wine sempurna sebab wis dimasukkan. Kaya niku. Yen wis kaya niku enten tauhid, prosentasene wit niku kula gambaraken kalimat tauhid nur iman cahe. Lah voltasene niku diukur saka wonge. Wine pada kalimatnya, tapi munculnya cahaya nanti berbeda-beda. Ana sing 5 watt, ana sing 10, ana sing 100. Nah nyoba takon sampean kira cahaya jeruk pirang watt? Wes. Enggak nyambung. Kira-kira yang Robi'ah al-Adawiyah terus diwekna kabeh pirang watt jare sampean? Ijarane ngaji matematika, ki ngaji tauhid. Pirang watt kira-kira? Padha nemen ya, berarti orang rat. Nah, berarti voltasenya tinggi. Angger 5 watt. Hanya orang yang ramyang. Kan wong lang kambing kok bengi kok sahur kowe. Kowe kaya kowe. Lah mulane to iki kata kon pirang watt sampe ning maneh. Iki ngaji toreko. Sebab ada maqamatul dzikir. Tingkatane dzikir menjadikan maqamatul yakin. Mulane waktu ditalkin masuk ke hati itu tergantung orangnya. Apa naqolep, apa fuad, apa sawab, apa nub, apa sir. Kaya niku. Jadi pintu yang pertama itu qalb. Nah, ketika la ilaha itu masuk lebih dalam namanya fuad. Cirine jujur. Nah, mulai perjuangkan itu dulu jujur. Jadi orang. Monggo berarti ciri-ciri yang iman wis ana-ana itu mau masuk. Ya wis mau masuk di tingkat sawab. Ciri-cirine demen maring Allah. Demen maring Allah sepira. Lah niku sebab kalimat la ilaha sudah masuk ngoyot wa aswa sabitun wa fisama. Lah kok dikira la ilaha kaya niku. Kecara oleh kula kandha ngoyo niku dasar kitab. Belajar memahami niku memang memerlukan waktu. Yen wis koyo niku kok kebuka pengertiane. Wah ini ya kula mboten mau lagi mbene mlebu tangki sawita pasal kapima ora ketemu. Berkembang nanti di dalam. Jadi masuk sampai seperti Rasulullah SAW, begitu juga para sahabat termasuk Kanjeng Syekh. Proses ketauhidan sampai masuk ke wilayah hakikat. Sobi penjaringan sejarahnya. Ketemu karo setan. Pertama nggak apa waktu lagi riado. Piyambake lagi mujahadah karo riado, duwe omongan. Nyong ora bakal masa-masa mati mangan kejaba panganan sing tak pangan palingane Allah. Boten temanake. Boten. Yo tau aja beli. Riyado puasane bukane yang Gusti Allah ramein ora pangan. Lah sampean riyado kan ora buka wis disiapno ya. Beda. Ora apa-apa wis, ora apa-apa. Lah niku ketemu dilakoni
Dadi udan dengah ning Jawa nembe delok kaya niku. Apa wae niku yen Allah sing hakikate lho. Begitu anak sing kopi kula rantang hubungan paman nampan aja ning ngalune Mas. Ya setan itu sampean ya sampean iki dan iki sing Gusti Allah. Setan ngati jebule ki setan. Ayo ndok takon, bisane nganti kowe setan? Mas, kata ini Mas. Nampan ini Mas. Iya, maksudnya kalau nuwun sewu, ngaji to rekod kowe men paham. Dadi mboten kula memang seneng kaya ngene. Ngujar aja mung diturungono tapi bisane ngati setan. Sebab ngeten ana murid takon bisane panjenengan ngatos setan. Ya ngati. Sebabe ngono kok modele ngandane gelas emas, kowe kan hadis ngarang. Apa bae sing mangan orang kenal Mas. Dia gelas setan. Pertama beliau itu cobanya. Mboten kersa. Gagal setan. Ya wis dinake nyong kalah sukiki. Mono maneh. Barang mono maneh ngaku malaikat Jibril, gawe full. Ya kaya niku setan ke. Ora mungkin buruk digawa nyong paling kanjeng Nabi tok. Sebab jeneng terus munggah buruk kan kanjeng Nabi. Rasul 313 Rasul sing wajib selawe niku tak angka sing munggah buruk. Namun kanjeng Nabi sing Isra Mi'raj. Nah, niku kedua. Ketiga terakhir teka ya Riyadhul terakhir beliau tidak ada setan rupanya kaya nur ya Abdul Qadir apa kulakan muharramat. Jadi orang akan wujud mung suara awal cahaya ana suara Abdul Qadir sekinya wis molena kon mangan sing tak haramna ana maneh hebat ya. Niku setan proses untuk menghancurkan akidah tauhid dan amaliyahnya seperti itu. Nah niki kula gambarkan proses tauhid. Lah tingkatane ndi? Nah, barang kan masuk makom ning hakikat hasil baru niki oleh tingkat makom dari Rasul. Kalau kamu besok anaknya lahir waktu niku nang kandhutan abahe taksi sugeng ditekani ning Kanjeng Nabi ngabari yen anakne kowe besok Asyah Muhammad niku abahe Kanjeng Syekh niku dikabari Kanjeng Nabi pan dadi ratu nang wali kayane dadi ratu nang Nabi niku dadi wis oleh kabar sing Kanjeng Nabi sing nang kandhutan wis dikabari ning Kanjeng Nabi niku sing kaya niku terjadi. Dadi prosesi awit nang alam arwah niku pun enten. Nah, yang pantas ngehaki pangkat sing kaya niku sebab napa perbuatan lahir pun beda. Lahirnya kan tanggal 1 bulan puasa. Disusun mboten puru keke lho. Nah, mulane anggar meniki ora gelem berarti wong panebak tanggal 1. Apa bulan bener apa ora pada teka maring ibune. Beberapa itu mboten puru. Oh, jebul kita tanggal 1. Bene esuk nglakoni puasa. Niku sing kaya niku sebelum Rasul Isra bae wis ditekani maring Kanjeng Nabi dadi adane tungkap-tungkapane nggo mandat ning jadi kula waturaken belajar zikir etikanya itu tadi prinsip kecuali bil ilmi wa ilmu niku wa tafa syai'i syai'i wa amma fi tikrobi muhayyad min qalbi itu nah uripe niku tingkatan sampai meningkat kepada tingkatan yang keyakinan. Nah, orang pinter-pinter, ya orang apa, moga-moga diakoni hikmate, kalau misalnya jendel sih ya. Nah, jadi awak 5 tahun, awak terus beli. Nah, tuh lihat kayak apa, kira-kira mursyidnya mandek nang kene yang kayak dia. Makanya dari kiamat, aku kadang mikir bisa ya untuk galangnya ya susah. Sing dadi mubale ya kaya kowe sing lingo kena ya kaya wis padha bae. Ya. Dadi bisa bedakan nah, angger kok wis mlebu dikire niku krungu suara niku sing nangkep dudu kuping piye. Telinga hati. Namanya basiro. Ini pula sing kula aturaken kita di bidang ilmu tarekat 1 supaya tadi aja tinggal ngaji ilmu ini.
Nomor loro pengarep-arep hikmate niku seusaha sekuat mungkin. Paling tidak kecepretan. Niku wau yen wis kaya niku insyaallah siji maneh nggo gambaran wong tabaruk. Anak namine Abu Yazid Syekh Habibi Al-Ajami. Akhirnya dadi mursyid. Niku dudu turune Kanjeng Nabi mulane diarani Al-Ajam. Niku kan dudu wong Mekah. Ya, di luar Arab. Niku namanya Habibi Al-Ajami. Niku waktu belajar zikir thariqah, niku bojone ayah sampean dipeseni gon riyadhah. Lah kira-kira bojone sampean pesen riyadhah dan bengi ora balik 40 dina curiga karena niki wong riyadhah awan. Jadi bengi tetep nang omah riyadhah. Tapi pan mangkat niku bawane waring. Jerone alat-alat cara tukang batu ya anak congkir macam-macam. Wes makan barang-barang PP bahasa oleh pegawaian oleh kata mau diupamani ala pegawai mereka pemerintah dunia pulau ini kejamane kuli niku ngiden ngene ini pancul betul nonton pedamelan Bu biasanya kayak gue loro gue pembandingan akeh kayak ini jadi niku gambarannya kayak niku sik mangkat wes alhamdulillah terus ya wis enak nang kono. Mari sangrato. Gua duno barang wis jebule takon bayaran berapa? Turun. Bukan wis marah. Ya ngomong betul kan kemis ya. Barang wis prakat. Akhirnya pihak pakai ngomong nganti 10 dina nganti tekan sabulan patang kemis beri bayaran. Romeo. Wah, bisa nih. Jadi modalnya wong sugih sangrato. Bayar wong bulan-bulanan durung bayar. Apa ge? Ya wis insyaallah. Lah penjerit maring Allah atine. Kula sing ngambang nderek petunjuke saking guru, nggih yakinaken kula niki bojone kula nimpun nampi Gusti. Tapi niki bojone kula sikap ilang malah kula kadang-kadang nyambut damel kula mboten salah mboten bodoni. Kula niki bisa bekerja kali panjenengan. Anak hadis iki. Jadi yang wis koyo niku wong nyambut gawe upama dikir wis seorang lelaki yang berpikir namanya sedang kerja. Jadi ada sampai niatnya wis kerja mari Allah patone tamari monine wong ibadah. Tapi sing bayar Allah. Kowe kaya kowe. Kalau monine nyambut gawe kudune ngemak congke dodol harus mata. Angger wong wis mlebu tembus kono, gantina nyambut gawe, kowe nyambut gawe ning Allah enak bayarane larang. Enak. Barang wis mlebu. Mau ning ngadepan mangkat terakhir kayong tangisan pemenian, angkatan balik pun warine dolo iku di ala-alate ndurune blesok-blesok. Endah balik kok omah bongbong. Angger wis kali esuk, pamari balik. Endah peteng, menyatakan listrik kok. Wis balik akhirnya ada malah esi wah pada jigrakan Pak, bagian apa Pak? Wah, orang wis Kiai kau buka dan nyong lagi sembahyang aja dibuka tulis. Soalnya pun kalau samplong, apa ini? Ketemu cungkir samplong. Lalu seorang lagi sembahyang punya wudu, anaknya ribut. Pak dibuka boh. Ayo penasaran ya bisa dikatakan orang wudu. Akhirnya kutuk suek, belum terang berhasil. Dulu, beras kan. Cap lele lagi, wah cap lele kasih ngapain kau ya? Timbang terus, bulan. Niku sih koyong niku wau, terus kalau jerone anak supermin ya anak. Wis kaya apa nih usah sebulan sore anak tepak apa gelang kalau alu, mobil kemas sate pak, drak bisa jerone ini bapaknya bayarannya apa tuh? Niku diwoyok niku barang berangkat. Kan beras, ayo bingung, ayo penasaran. Kita ngomongin marah. Mau nang di temenannya beli minggat dia. Ganti geger mana gue beras dengan emas terus primen. Iya sama kerjanya nih siapa?
pun taksib niku ketutugan anak siji wong namine Habibi Al-Ajami. Riyadhah niku koyo niku. Sampai ya wis nangkap riyadhah ya kaya Syekh Habibi Al-Ajami. Aja kaya tujuane resiki iki jerone. Niku sak jegak kaya kowe mula. Niku koyo niku wau kepada siapapun bisa. Sebab itu yang jadi Allah. Niku Qur'ane wadzakirina wa dzikra wa dzakirina wa katsiran wa dzakirati. Sak temene wong lanang sing padha eling dikir maring Allah, lan apa wong wadon sing padha dikir maring Allah, ada ingsun Allah janji lahum maring wong lanang sing pada dikir karo wadon maghfiratan diampuni. Nomor loro ajron upah bayaran azimatul gede. Jadi umpama selama dia itu dibayar sama murah. Gue kemutan Habib Al-Ajami Allah. Oh ya benar ya, ada lalu maghfiratan ajib-ajib. Tapi umum wadon ya, angel gay soleh, basoleh seje, basoleh ketika itu menjadi kaya niku ngangsu banyune jerone ngember Mas. Barang dituturi wis kon saiki pan badat apa yang kaya iki. Tapi besok nang swarga orang nganggo. Lho, sukat balak-balak. Lagi bojone Habib Al-Ajami nang kacil kak kowe. Kayak bojone sampean. Wah. Dadi boten. Dadi niki sing swarga nek koyo niku memang Qur'ane koyo niku waladzi yuhyi wa yumiit. Wa idza qada amran fa inna ma yaqulu kun. Bersitu berbuat Allah itu seperti itu. Yang kita kalau ngobrol, betulnya pulau menoleh bayaran kayak kowe. Ya. Kira-kira berapa tahun dengan oleh Mas Pakai Pakai itu. Niki belajar tauhid ing dalam ujian. Lah niki diuji. Akeh wali-wali wong biasa dadi makom tingkat niku kata. Ya, namanake panamane wong biasa nyantri niki sakal Habibi jebule diangkat barang tinggalke dadi rijal kok. Woi. Pirang-pirang. Niku jaman biyen koyo niku. Anggap belajar ilmu niku sampean kadang-kadang lebih. Sing wadon kapal ki apa motor apa itu kalau itu saking enak. Nah, tambahan boleh ajar nganggo utak kapan wis belajar dikit tingkatkan iman, tingkatkan nanti dirasakan. Mboten mawon. Mapunten ingkang kakak wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh